Kowe diapakno? Aku diuncalno, Mak. Diuncalno? Yo, bales ora? Ayo, bales. Ayo, ora nek ngono. Apa? Kakang kok tek bola ora
Tok. Yen. Walas! Walas! Di walas! Walas dia! Iya! Tapi ya, Orang ku ketelok. oh di banyune. Garing. Wah, balak ngomongan. Kita harus ke ngombe. Ini doli Pak. Poso, poso wis gawe yang bojo. Iki mono gambaran. Bisa apa? Wasepi. Yo, lae. Gua coba kala bener aku dipetak. Ora omongan. Weh. Kon guyu ah. Lagi patung oleh bojomu gak nyindam piye? Dudu. Dudu bojomu lho. Dudu. Lapamu? Hah? Lapamu? Kuwi kono baku. Bate malah.
piye? Yo ngono nek. Apa kuwi? Apa kuwi? Enak, rasane piye rasane? Enak. Enak, rasane soto. Dudu, lha apa? Bakso. Ora, Nyayang. ora. Sate wedhus. Ora. Lha apa? Iki rasane koyo aduan. Aduan apa? Aduan tukang. Kayak apa ditopor? Kayak aku. Otot kok lontong ngene kok kene. Kok wani-wanine. Hei, padha cileke. Ijen padha ijen. Ketara gagahe. Gagahe ijen gagahe. Ketara gagahe. Apa? Aja ngono genah kene Kakang. Hei, Lanange ketokno lanang. Lanange ketokno. hei, lanange dikono lanange. Hei. Ana wong mati. Ora apa-apa. Isih bedengane lanang. Iki kok nak mabur tekan dindi. Ora gades iso golek. Apa yo sik kanggo? Kanggo. Gopo? Saiki kok atulas. Oke nih. Kok ngono bingung kadasan kok. Wong pribadi gedung udah ngono kok. Ya sik ora. Ngono yo bondo ae. Ayo. Ayo tandang. Ijen padha ijen. Hei, pasang sing gagah. Gagah. Set. Kowe malah kodok. Tatokno diriku. Yo. Guru Kamali. Yo iki ulo. Ulo apa? Ulo kadut. Tatalo diriku lho. Dadah tutoke. Kodok. Kene kene katane kok. Kodok ae wong karo. Wes ayo. Ayo. Hei! Perang lho. Kita ora. Iki jopo ora. Ayo. Ya ayo. Waduh. Waduh. Awalen kowe. Kowe tak awalen kowe. Hei! Balai ngejar. Balai apa? Berarti ku anu. Oke. Sikat. Kene wae kene ora ning kono. Kowe ning kene. Kene kene. Carane yo ngene lho, Mas. Wong sing dipasang kowe goblok. Ayo baleni. Dipasno. Dipas yo. Dikeker dhisik. Lagi tunggang. Wes ayo. Sikat. Olah kae to. Kene. Yo wes minta maaf. Minta maaf aku ning omah mbok tukari. Minta maaf. Minta maaf. Ali siape? Dodo. Kok genah kene nangis sing sisean kok. Weh, biasa lu bisa kipo yo. Heeh, sesuk pindah tengen yo. Ya, kita tak kegerok gitu ya. Ayo wes. Maaf ya. Aduh kasetan. Ayo. Ayo. Kowe ngono bar macam lem alon. Ora men brekos Eh. seru. Kowe lem brekos iki lem kastol. Ora iki lem alon. Besok buat bako tak kayak lem G. Ora katen Saya awalnya ning kono nangis-nangis. Lapo? Wih, pedesen jare kan. Eh, Kowe mau pernah soto. Iki ngono grene sapa Rutika. Kok dikek elem pelalon Rutika padahal lem siji ae. Masane pralon tak piye?
Soalnya cak lo ngomong ini. Ye, Aku kan kok panas kok. dah lama. Wih, kanu. Aku lem larai. Aku ki pedesen. Pedesnya apa? Mangan soto. Walah, sabele. Apa? Kaya remason. Kau sore gason. Ye. Sabele kok remason. Dah kerupuk. Kerupuk kuwi. Wili. Wih jono. Dikei wes alhamdulillah. Nek ora dikei. Yo jaluk. Bener. Ayo. Awak gagah gede duluan kaya ngene. Ayo. Terima Mak Glundung. Ngisik Jajarane. tak doy carane Mas. Warai dong. Mas, didelokin. Iya. Delokin. Didelokin. No. Lah sing tak delokin rek. Aku ini kapan? Deloi. Wis apa? Sekene wong akeh gitu. Baru sampe bane wis aja satu. Wis satu sing bare wir-wir bok ngono lho. Piye carane piye? Hah? Wir. Wah. Piye carane? Doy sik. Piye ngerti carane? Delokin sik tak delokin. Deloi lho yo. Yo. Lha kuwi. Ngono. Iya to. Iso. Nang ngono aku yo iso. Iso tenan ora? Ya ndeng. Jajane. Ya. Apa kowe pe balik Pak Ot berita hitungan. Yo ki mengaku ki ngancang-ngancang aku nak tekanku aku mati. Hitung jangai dhisik. Iya no. Yo get dihitung. Yo. Hitung lo. Lo isa yo. Yo. Ay. Ya. Tenan iki ae. Toto. Kecil. Ora sobat bilemu hitung. Kancamu iso ora? Kancamu. Yo tidak cak. Ayo, kancamu. Didono cak. Didono. Iki oleh didoin. Didoin. Iki aku marahin 15 tahun. Lah more piro? More piro? Nek kok marai pirang tahun? 15 tahun. 15 tahun. Kowe lagi rong sasi kok. Oh, prematur ngono kok. Ayo cak, jajal cak. Didono. Balaku iso. Alah yo. Balaku iso. Kowe balam iso balaku yo iso. Yang Cepat le. Ayo le. Ayo yo. Hei, lho pakmu gedene iso, kudune iso. Waya. Hei, iku lho jenenge apik. Apa? Diam. Loh, kok diam toh? Anteng. Hei, baca ngisi-ngisi pakmu lho. Tapi orang kok diam sih. Lah apa? Jenenge anteng tapi bocah ribut. Ora gelem mateng, anteng blas, ora anteng blas. Iki ngene iki jenenge bebek gawan bayi. Oh, kan bayi. Jadi sudah satu ora. Oh. Balaku. Lakone apik. Ada balaku. Hei, kalau. Hei, Kakane liyane. Kakane liyane. Liyane geden. Liyane gede. Duwe, kalau duwe nek bocoran durung. Hei, duwe guri keler kalau. Ayo. Coba. Wah, iki tenan gitu. Kudune iso yo. Kudune iso. Ada rasin.
Mas boyong kendel biasa melotoprak. Aku lagi tukun. Apa? Apa yo? Apa? Apa nih? Raine kok kuwi. Piye. Ai. Malah koyo ben-ben. Ayune ate kok super atlet. Dandal, ini barang gue di top. Gue di barang. Apa lo? Parkirnya dengan jalan. Lagi mau orang barang gue itu. Oke. Yoi. Yo. Yoi. Boleh nih. Mau ke toilet kita ke masjid. Yo. Barani. Langit ke masjid. Hei. Iku mono kakek Zeus ketuncek petir. Woi. Yo. Orang mau ke masjid. Lagi apa? Seket. Hei, karo disawen kanu. Kalo. Wis lawe. Wis lawe ya. Malah digawe pertali. Api. Api. Kancane dosa to malan. Kowe malah ligat dhewe. Aku diculik pacarku lho. Iki lho. Iki. Gila. Ora diculik. Dudu kuwi. Lah iki lho sing ngene lho. Alah kae. Yo. Mbok wedok. Mbok wedok. Bode. Lare bojomu. Hei. Mas, kasih DJ lagi. Lo DJ lagi. Yoi. Oke. Aku tak munggah lah. Aku tak munggah. Kene. Ora nek sing rogosa. Halo. Hei. Kok kalau dikeploki? Hei. Ora enak lho. Ora enak. Ora enak. Enak. Nek munggah lho. Tak gak dirogono rogo dhewe. Aja saru lho. Apa rogo? Pancing alur. Hei. Pancing. Pancing opo? Pancing aku tak munggah. Kok salah medhot. Hei, nabot kursi. Nabot kursi. Cuk, pinceng iki. Hei. Aku tak munggah lho. Kalau delok karo kene dikorpet tak. Kalau. Ora tani THR yo. THR. Bawa muda dong. Bawa muda. Tamongi. Apa? Jare nang 115 kuwi go munggah. Apa nih? Iki no. Yo beli iso sih. Ayo cil dikacil. Ayo lon. 15 yo. Yo, gua panggungnya opo? Nek ra iso rada iko lho ya. Enggak lho. Takon mangan tape.
pisani 50.000. Ya. Sambung. Aku tak muda ya, Lur. Ini kowe tahu. Apa? Wono. Petungan iki pisan. Petungan iki saldo pisan. Oke, kancane wis saldo kabeh. Yo. Saiki ne sing durung kowe tok. Aku mau kowe. Lho, nen untuk 50.000 masa saldo pisan. Kudu iso. Saka kene. Rana yo. Duwono. Lho, saka kene. Rana yo. Sama kene. Rana. Daripada resiko wis saldo teko kene tekan balik kambang ae lho. Banyak ning barang. Diredi. Piye? Kowe tak jajan musuh. Musuh bae. Hei, sak terus kowe balan kamu. Balamu wae yo. Aku balamu. Balamu bae. Apa? Naya. Mie haram. Jare pake apik. Apik. Kene nggo tuku mie haram. Dudu. Lha apa? Nek kok tuku cakar ayam. Jare cakar raban kok mie haram. Oke. Oke masuk. Saldo mi kapan? Yo ngose, durung metu. Awas. Loh, kok kene? Kok kono mrene yo? Yo. Iya. Kancane do bapak mubah luar. Glundung. Ayo iki, sopo yo ngono. Kula jare Pak Ekon ngene-ngene yo, Pak. Padani yo. Aku iso aku ngono, Pak. Juting. Tok. Aku tak lawan sopo to ora? Yo dan lawan. Bodar. Aduh. Di mana? Ayo sikat. Apa nih? Ora tuane sing di. Mele sing kanggo ndas nih. Lah kok nak rau piye? Kanggo apa no? Kanggo sendal kan lo? Ora apa iki? Ora apa?
Tarik deh, perahu layar. Aku gina carane. Tinggal bro. Hah? Kok sik lho kowe. Bapak gondek. Halo. Kok nak boga ya? Iki munggah. Dan beres. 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 Oh. Yo, tak cekel yo. Yo. Beredi. Lagi piye? Yo. Beda. Lagi piye? Hei, kakek cium yang udah kuat lagi, yang di dalam.
Lo busung. Kita makan. Oke, sayang. Oh,